Spesial kangge Nok Bohai sing ana ning Taiwan. Nok Bohai. Masih dirisnya PKJ Putri Kembar Jaya Melorak Tip Bocawi Sore. Saking kulah ngerebut cinta wong seji, tapi senyatane orang bisa kelalen. Umpama cinta bisa dicegah, perasaan ora beda kira. Ning Taiwan mungkin wis terlanjur kula demen laki hebat, senajan buktine batin kerasa hancur. Bisikan cinta wis nempel ning dada, singga wekula orang berdaya. Nok Bohai sing ana ning Taiwan, Mas Andi JRTV Official, Mas Momon. Daman durung kelakon, mungkin wis terlanjur kula demen lakine batur, senajan buktine batin terasa hancur. Bisikan cinta wis nempel ning dada, singgawe kula ora berdaya. Nok Bohai, Nok Bohai sing ana ning Taiwan. Masih gedesnya PKJ Putri Kembar Jaya Agus. Mamas kula pengin kesandi,
senajan ora dikawi mas kula rasane prihatin wong loro ana ikatan batin asih. Daman durung kelakon duduk saking kula ngrebut cinta wong siji tapi senyatane orang bisa kelale umpama cinta nopohan bisa dicegah perasaan ora beda pirang.